Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Vikati kanggo pamerintah Suriname yen meriaran ontwikkeling proyek iki perlu jamblang lan ceto ono ing taun 2018 temoko 2016. Ora mung ono ing tulisan wae nanging anggone cinglengi lan soko pamereksane bisa ketatian miturut Bapak Presiden Samtoki. Sak kabehe kementerian poto melu lan duweni pandorongan. Bapak Presiden Samtoki anggone ngumum ake ono ing behandeling ontwerp wet MOP ono ing parlemen kanggo iku ono perusahaan 140 ahli-ahli kumpul-kumpulan kelompok kepentingan partai politik lan liyo-liyane sing podo diajak hubungan. Rencana iki menehi wiyar ing arah prioritas lan jumenengake kanggo bangun lan modernisasi. Partner sosial telu ono ing persetujuan tripartit ngarep-arep opo sing wis diatur ake ono ing hairstyle plan kanggo nyediani pendaraan gratis kanggo anak-anak sekolah lan para siswa menyang lan mulai sekolah wiwit tanggal 1 Januari tahun 2020. Iku sing wis kesalap ono ing persetujuan tripartit dening pemerintah Suriname kumpulan karyawan lan perusahaan. Songko iku pamohan-pamohan akeh sing bakal kebantu kanggo rakyat-rakyat iki lan nyalangi anak-anak sekolah lan para siswa ora mandeg anggone podo sinau amarga ora podo bisa ngrakati pendaraan. National Koordinasi Tim MTC wis ngowahi kriteria kanggo nampa vaksin booster sing duweni umuran 40 tahun diutun ake temoko sing duweni umur luwe 18 tahun. Jalaran songko Omicron varian wikati banget kanggo masyarakat supaya nyacar sing kaping telu negara Suriname wis ngasihi kanggo nyacar booster shots iku ora aneh naming lumrah kanggo virus sing nemboi ono. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.